Al musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa riwayatake sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi idza maridtum bi riyadil jannati farta'u nalika sira kabeh ngliwati utawa pas wonten ing pertamanane swarga mongko padha bungah-bungah digawe bahagia sebahagia mungkin. Sing jenenge taman swarga niku sanes swarga. Taman niku halaman lah, halaman utawa pomahan. Jenengan gadah dalem nek kok onten halamane utawa pomahane niku pomahan niku sami kalian daleme napa mboten? Mboten nggih. Kadang teng pomahan ya pun seneng teng pomahan. Ning mboten kados remene nalika mlebet dalemipun. Wong nang dalem pun sempurna. Ajeng sare saged daharan wonten rujukan wonten. Ning nek nang platarane niku dereng wonten. Tapi kapan tiang ajeng mlebet dalem mbuh niku daleme sinten mesti kudu lewat tamanane utawa pertamanan kudu lewat halaman. Lah salajeng sahabat tanglet qalu wa ma riyadul jannati sing ingkang dipun lestari taman swarga niku napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawab ola ala dzikri. Sing dimaksud pertamanan swarga inggih menika perkumpulan utawa kumpul-kumpul sing teng mriku wonten zikire sing saged nyebabake eling dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya termasuk jenengan lenggah teng mriki kalih midhangetaken terus kalih dahar kalih munjuk dahar pacet niku saged termasuk zikir. Artosipun jenengan munjuk teh saged ngraoske oh iye wedang teh. Oh teh rasane niku berarti ilate kan normal. Mangke dumuginipun apa? Dumuginipun mlebet. Ternyata teh mlebet dugi padaran. Niku yang mboten karepe dhewek teh niku mboten. Wong nyatane kula iki praktek, wong nyatane kula kaliyan sing alit nika nek muni kok wedang teh utawa napa dilebeke tenggane lisan kok saged mlebet teng padaran piyambak. Tanging nggon anak kula niku mboten tau dilepehke. Nyatane dilepehke berarti napa nalika teh dipun unjuk saged mlebet wonten ing padaran niku pun wonten takdir pun wonten peranan saking malaikate Gusti Allah. Oh, mangke nalika pun dumugi padaran sing jenengane teh niku wonten sing marai seger. Terus gulane gendise niku marai dados energi, dados semangat. Sing jenenge gendis niku marai napa nggih? Marai tambah kemringet niku lho. Marai tambah kemringet mangke dados tenaga. Mula nek tiyang kok mboten babar blas mboten nate ngunjuk ingkang manis, mboten nate ngunjuk ingkang wonten zat gulane niku tiyange lemes. Ning nek kekatahan ya bahaya tetepan. Nah, niku teh mlebet teng padaran jenengan apa karep iki sing napa jenengane gulane engko tak dadekke energi, tak dadekke tenaga. Jenengan karep ngoten niku mboten? Mboten niku pun otomatis sing menjalankan sinten? Malaikate Gusti. Nah, artine teng mriku niku dalam rangka piyambak niki ngunjuk teh ngoten tok. Niku pun wonten zikire.
alhamdulillah ilate normal. Alhamdulillah tenggorokane waras. Jajal nek pas tenggorokane sakit ngunjuk teh malah tenggorokane dilalah waras. Ning dilalah wajane agi rada kemut-kemut lah ngombe teh kok tehe kok mlegi walah wis mak semut. Atose teng mriku niku senajan bentuke namung lenggah ngunjuk teh nek dieling-eling nggon masalah kodok utawa qadaripun Gusti Allah menika niku nggih termasuk zikir dhateng Gusti Allah. Salajeng napa? Zikir niku napa? Ya wis komen nalika menungso ada kumpul-kumpul terus sing teng perkumpulan niku bahas ngelmu, bahase tansah zikir, tansah eling dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya tengen sedaya tindak lampah kita dipun takdir saged eling dhateng Gusti Allah. Allahumma amin.